Sugeng dalu bose. Ini bahasa Indonesia kono nganggo basa Jawa. Tah Jawa. Iya. Tah Jawa. Tah Jawa. Ning ra Jawa. Wong ora Jawa wong tuwa jer dikirim gambar sing ora Jawa. Lah Donald lho bos gambar nika. Aku bersyukur. Bos, nggih. Gandeng karo wong ayu, lentir kuning, wewek payudarane ngerti ra? Payudara. Payudara niku napa? Hah? Wong Jawa ora ngerti payudara. Napa payudara, Bos? Ngerti ra? Apa ndek? Apa niku? Lah, napa ngenteni wong Jawa? Ayo, iki Mbak Kiki iki luar biasa. Geteke dhuwur lentir kuning, nggih. Gruning mulan-mulan, Wah, pipine duren sak juring, janggute nyatis mung emane sithik. Irunge rada basah. Benjing OP. Iya. Tapi kula sing tak senengi sitok. Apa? Kang Ira. Ngono jenenge padha karo Pak. Guri-guri. Heeh. Ngaturke tempat kanggo sing dorawuh ana lokasi kembangan Suberjo Sanan Kulon. Mligine sing mengkugati dalasan sing nderek leladi benanipun Bapak Dito Ibu Sunarti ya, Bos. Nggih. Jajal yo kaya apa sing apik. Jam 12 dados yo. Jam 12 yo. Hei. Ayo. Iya, Dek. Ser. Yo. Yo.
duel karo sinden ngono ki piye? Wah, pripun to mboten demen, Bos? Panggah seneng. Umpama kowe nanggap dhewe Mbak Kiki ini kira-kira kekuatanmu piro, Bos? Pol 500. Lah piye keadaan ngene, Lah Bos? kira-kira Mbak Kiki kira-kira tambah gembos 500. Maksudku ki 500 ping 4 ngono lho, Bos. Ada. Ya. Nah, Ngoten lho. Ibu piye? Kula ngeten lho, Bos. Ngapunten bar jejer kali Mbak Kiki, kali Mbak Sulis, kali Mbak Lilis, teko ngomong nyawang bojo jan beh ora ngampleng. Ya aja ngono. Ya les lho wong Bos. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Nggih. Ngene ngono direwangi rekoso wong jenenge bojo kuwi loro ketoke ning asline kan siji. Nggih. Siji ning sejatine loro. Dadi penakmu karo bojomu kuwi jujur mbok rekasake. Kuwi dieling-eling. Mboten. Seneng ya kena. Nggih. Umpama dene kok kowe ngempet-ngempete ora iso ngempet, ya Nggih. tuku. Lah dalah niku lho, Jos. Heeh. Nggih. Wis mudina. Nggih matur suwun. Keliti. Nah, ya saiki minangkani pamundhut mengko diselami neh kagungane ingkang mengku gati ingkang ngersake Sosideman karo Caping Yuno. Mergo sing jenenge wayang iki kudu rata, ngene iki sing nonton utawa sing mirsani iki